Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, salam namo buddhaya, salam kebajikan, salam sejahtera bagi kita semua. Wilujeng dalu ugi dalem aturaken kagem Bapak sinten iki? Nikita. Oh nggih, Bapak Mujani kalian Ibu Sumiati. Wilujeng dalu di dalam aturaken kagem warga Kalibago, Desa Kalipang. Wilujeng dalu di dalam aturaken kagem Bapak Keamanan. Nggih, kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumangga Kang Mas disukani PK podang yellow Mas. PY. Sugeng pepanggihan kalian Lotrek Budi Wijaya.
Wilujeng dalu Mas Jono. Nggih, wilujeng dalu ning Ika Rempong. Nggih. Nuwun nggih, wonten gangsal cacahipun. Nggih, Mas. Kalau wau sampun ngaturaken podang kuning request saking panjenengan Bapak Sugih Lajat niku wau. Oh nggih, request saking Bapak sing kagungan kersa. Pak Mujenu. Nggih, Mujenu. Bapak Mujani, sampeyan niku aja ngeli-ngeli lho, Mas. Nah, ala anu ganti gak apa-apa sak didik nggih. Sembah nuwun ning dina napa sampun nimbali sak rombongan Budi Wijaya mijil saking Taman Kuning Ujian Jombang. Kapure manglipur masyarakat mriki. Monggo ning laseng kemawon dipun aturi panjenengan Bapak Sugih Lajat barangkali request. Nggih. Bapak Mujani sing pundi niki? Sing pundi? Bapak Mujani monggo. Menawi ngersakaken monggo. Ngersakaken kula napa lagune monggo. Pripun? Perwakilan kagem Bapak Jono nggih mboten napa-napa. Lho. Kenal ning aku. Oh, enten mriki Bapak Jono nggih. persis karo Sing jenengku. pundi? Di dalam ngono. Oh, mirip karo pacar kula senika nggih. Oh, nggih, Pak Jono. Bapak Mujani monggo. Terus gak antik sandalan, Pak. Ayo kene lho, Pak. Sekalian Ibu. Ibu. Oh, nggih monggo. Ah. Monggo, Bu. Pun mboten usah sandalan, pun. Bu Sumiati, monggo. Kene lho sing rukun ambek Maruni. Lho, didhisiki, Mas. Pripun? Ihi. Nggih, monggo Ibu, kalau Bapak. Kasih support dong, Mas. Nggih, monggo. Ayo, Mas. Nggih, Bu. Bapak lagunya nopo? Kok pandang-pandangan? Wis tak lawus pandang-pandangan bendino nek kene kok pandang-pandangan ganti mandang kula mawon nggih. Bu lagune nopo? Awange lho Pak, lek borong kersa ngeten iki lho judule lho. Oh, nyuwune tembang kangen. Tembang kangen. Bapak Mujani nyuwune tembang kangen. Nggih bibar panjenengan bapake mangke temantene nggih. Oh nggih siap. Kersane adil. Bapak niki lan opo kok digoceki maculna Pak? Lah lak ngoten sih masalah gak kale ucul. Ditekam. Maju mriki Pak, monggo. Ayo Mas, tarik dole wong. Setelah Bu sabar masalah. Loh ya, kate tak rogono boleh dirogo dhisik. Oh, dikrecek ya Ibu iki. Oke baik Bu Is. Tuh Bu Is, Bu Sumiati. Putih ngono ae lho tak kembang rek. Mriki Bu, maju. Digawe kembali Bu Dewi Jaya.
kembang kangen iki wujud tresnaku. Sampun Bu, cuma satu lagu mawon, nggih, sembah nuwun. Nggih, ora ketang satu lagu nang purun mingga. Nggih Mas. Lanjut kagem teman Mempelai berdua. Mempelai berdua. Dipersilakan naik. Kene ngaturaken sembah nuwun sanget Mama Filda dan Bapak Koko. Beliau ado-ado hadir menyempatkan malah seneng nek ado jare. Lah niku duduk manis di depan Mas. Heeh, sembah nuwun rawuhe. Monggo mempelai berdua dipersilakan. Dipersilakan. Pripun sudah siap? Malu. Lapo malu barang iki lho, Mbak. Kene lho. Nggih Mas, pripun iki Mas? Ternyata Monggo. belum siap. Dikasih satu lagu sambil menunggu panjenengan teman mempelai berdua. Monggo. Tembangin Oke. apa manut? Menawi ada perwakilan di sini dari keluarga Bapak. Pripun? Enten apa mboten? Lah nggih mantene ndelik gorong jame kok wis. Niki ada request Mas. Nggih, napa Neng? Dari Mbak Vida. Mama Vida Nggih. nggih. Apa? Mama Vida nyuwune warung tenda. Warung tenda. Yalah. Lagi booming. Wis pokoke ada-ada tetep tak parani. Sing ngendi sih iki Sabrina iki ya gak jelas. Oh, Bapak dada Bapak sinten iki? Oh, Bapak Kianto. Dari mana, Pak? Oh, sabu, Mas. Salah sampai Loh. jebus mriki, Mas. Sampai juga hadir. Nggih. Saking sabu kelut luar biasa loh, Mas. Luar biasa sembah nuwun. Ternyata banyak banget sih nggih. Nggih. Penggemar Budi Wijaya Sabu. Yang di belakang monggo merapat ke sini. Ndak usah malu-malu. Halo. Monggo, Mas. Asik, asik, goreng panas bisa.
Terima kasih. Kita perkenalkan dulu. Bobo, Ibu. Ya, Sindane Budi Wijaya, ayo nggih. Ayo nggih. Kita kasih tepuk tangan 1 2 3 ya. Terima kasih. Ada siapa, Mas? Ada Ning Dias. Ning Tias yuk. Yuk. Dias. Iki lho barang. Awas. Ada siapa lagi, Mas? Disusul Ning Nyatika. Ning Atika, ya. Yo. Persiapan. Awas. Goyang dompet, goyang dompet. Goyang dompet, goyang dompet. Ada siapa lagi, Mas? Langsung yang si Gemoy. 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 Ning Putri. Ya. Ayo, Pri. Awas bokongmu, Pri. Saya si Putri sinden bangku datang kemari menurut panggilan Anda. Bo, gimana luar biasa nggih? Kasih tepuk tangan lagi ya. Ternyata tanpa disuruh wis tepuk tangan, Mas. Ayo, Cir. Disusul Ning Nana Disco. Ayo Ayo. Cir. Cir. Mas. Satu, dua, tiga, empat sudah, Mas. Tinggal satu. Sama, Mas. Ning Ika Rempok. Saya ngerti loh, Mas. Ya iki lho barang. Saya ngerti. Bu. Tinggal saya. Dilanjut apa boten? Dilanjut. Kasih tepuk tangan dulu dong buat saya ya. Istimewa. Yuk. Bu, gimana, Bu? Suka nggih? Senang nggih? Kasih tepuk tangan lagi ya. Luar biasa, terima kasih. Terima kasih. Yuk. Siska. Hani kopi susu gulung Ika Rempok nari awasi lalu goyang barokku Warung Tendo. Warung tenda sudah, Mas. Ya sudah. Loh, sama meneng ya tepuk tangan terus loh, Mas. Antusias banget Nggih. pertanyaan. Nggih niku bapaknya nyuwun napa? Di sebelah kanan tadi. Gulu pedot. Gulu pedot. Nggih. Nggih gulu pedot niku wau sore kalau di PC. Waduh Mas Jono nggih dari Lamongan Pamotan ning. Oh, sapu pamotan nggih, Mas. Nah, request gulu pedot. Kebetulan ada yang minta, yo tak sampeno. Monggo, yuk dulu, Bung. Monggo, Mas. Lanjutkan. Oh,
Matur sembah nuwun. Satu tembang gulu pedot request pianto mriki, warga mriki, penduduk mriki. Gini masih ada waktu. Barangkali kalau mau saya dipun Bali, mpun siap apa dereng ning. Mempelai berdua wau Mas. Barangkali siap, engko ndang dirasani gak ditawani. Pripun sudah siap? Kok ojo geleng-geleng ae. Mpun ditawani lho. Ayo wis ayo. Iya. Oke, monggo. Monggo Mas, Mbak, dipersilakan untuk mempelai berdua. Mempelai berdua monggo kami tunggu di sini. Kasih support dong, Mas. Monggo. Yuk, dulu. Ayo berdiri loh. Yo. Monggo dipersilakan. Monggo. Ayo. Berdua. Ayo. Kita kasih kesempatan satu lagu dua lagu. Monggo Mas. 1, 2, 3 berdiri. Masa anak-anak bayi. Anak pintar. Kasih dulu Mbak. Gini Kika. Nggih, Kalau mau Mas. jangan panjenengan Bapak Jono. Gini ki biar. Oh niki. Kula Pak Jono. Lah niki nggih Pak Jono. Lagi. Aku kate Sami. ngomong. Tapi nek kula enten sune apa? Oh, enten. Enten sune. Ah sune kula sing susah. Lah nggih. Panten nuwun. Nggih monggo. Iki mengko piye ceritane? Ah, Sing banter aja bisi-bisi. bisi-bisi. Ini Mbak, ini temantene. Ini Ini. putra-putra dari kowe kok guwa buyos to, Sang? Cek turun ti apa-apa. Apa sak wis dadang Mas. gawe? Iki putra dari Bapak Mujani. Nggih. Nah, mungkin kita juga mengucapkan semoga selalu mendapatkan yang terbaik. Nggih, amin. Tak tongakno dan duwe momongan ya, Mbak ya. Allahumma amin. Nah, ini untuk request Mbak Sidi apa? Udah tahu ya. Ojo request anak lo ya. Iki enake tak boronge ki enek 300. Wis Borongan kira nggih. kuwi? Borongane. Terima Heeh. kasih pokoknya iki. Iki sing rame aku njaluk sampean wae. Nggih. Aku ndelok sampean iki kabeh mau kok wincah yang sampe gogrok-gogrok. Iki dicocokne karo lagune sing mendem-dem. Aku njaluk madu medem wedokan. Monggo siap. Tapi iki setelene gak iki aku mau. Sik tak anjone subalan. Kok palingan awakmu apa? Aja muda. Gini. Lah aku punya batur sapa? Bapak Jono niku MC ning Gian. MC. Lah nggih, kula niki cocok kok ambek jeneng Mas Jono iki. Delon cocok kowe jenenge Jono. Kanca pas aku mendem kae tak tambul. Alah. Loh, wah gak enak iki lek ngene iki carane. Wis kene lho nang ya. Kacau iki. Apa iki judulnya? Oh, mendem wedokan lali aku. Oke, monggo. Ana apa to le bengak-bengok wae ana apa? Bojoku ndi? Waduh, bojoku tak ngono. Bu, tak selang diluk nggih. Gak tak apa-apakno kok, Pak. Aman. Ayo. Aku kok ndredeg to. Celuk-celuk ayo apa? Aku njaluk. Jaluk apa? Jaluk apa? Aja ngerti aku sih. Dikang wengke. Bu, gak bahaya ta lah bojone jaluk kawin lho, Bu. Kaya bebelesne to. Karo
sing rada disepet aja disepasi. Lah terus piye? Karo sapa tole ngono lho, aja Yo disepasi. enak. Enake? Tole. Nggih Bu nggih. Aku suruh nek sing ngene mau lho. Ayo karo sapa? Sing penting ana nyawane. Lah rabi karo gane nyawane lah ya padha karo. Sing penting lho sambekan. Oh ngono ta. Ayo. Let's go. Tarik Mas. Yo. Bisa ngasih tepuk tangan, bisa ngasih doa biar. Yo maju mriki lho. Simbo watan duluwe ana ketan aku tukono Simbo aku wis gedhe ana prawan cukup takono Atole tole. kepriye boleh Agatane apa? emang kono Dicampuri. Apa parutan? lanjut kepriye boleh Tole-tole. Rapine kapan? enak Paling penting. Balik gawean. aku simbo aku iki wis endem aku simbo ra bisa turu awan pengen ketemu Ora gampang wong bebojoan. Aku tuh bisa. Aku lek aku tak nyambut gawe Selamat datang Sabu. Budi Wijaya lagi Simbo Dalem le. watan duluwe Luwe yo mangan no. ana ketan coba tukono Simbo aku wis gedhe ana prawan coba takono Atole tole. Dicampuri. Aku apa parutan. Tole-tole. Ya tole. Rapine kapan?
golek seneng Oh, nunggu-nunggu aku tak nyambut gawe boleh duwe gawe nikah apa ya mudun ganti pemerintahan aja mudun sih permintaannya gerigis oh iya ayo ndak ada gerigis ayo dorong sih tak ada ajarannya jalur gerigis kalau nggak nyanyi maju di sini nggak nyanyi maju pojok kita gini ayo dok ayo gerigis masih bersama Budi Wijaya let's go.
matur sembah nuwun Bapak Sujono. J. Foto plek. Gini durasi waktu tinggal satu lagu, kita kasih kesempatan satu lagu mawon. Mangke ketemu malih teng acara bedaya. Bedayan Sekarsari. J pripun iki? Busum. Mboten. Mingga malih napa? Tinggal satu lagu Busum. Kalau nggak ada kita kasih kesempatan yang jauh-jauh nih. Nah, sudah datang grup Sabu. J grup Sabu alhamdulillah sudah datang. Arkas. Oh, Kasembon. Nggih, selamat datang. Pripun iki? Oh, nggih. Sabu-sabu ten pundi niki? Nah, di belakang Anda itu. Di depan saya ini. Oh, nggih. Pripun? Pripun Pak Kus? Bokong semok. Deal terakhir loh gini itu bang gini. J. Nah, sepakat pripun ning bokong semok? J, monggo. Bokong semok nggih Busum. Nggih, mangke pinanggih malih wonten acara budaya Sekarsari Bokong awit semok, acarae nggih. nggih tasik kuwatah. J. Ben gak terlalu jauh PK kedalan. Mangke beni kirang. Napa? Oh, Busum minta Gus Dur. Busum minta Gus Dur nanti bokong semoke di Bedayan Sekarsari mawon nggih Pak Kus, ngoten nggih. J. Gus Dur.
Nadyan cacat metramu ananging ngerti batinmu anti kucing nganti asu-asu mas LSM opo paradise ormas opo mung RT sing penting ya tumindak Selesai sudah kita di acara Campur Sari. Campur Sari. Dilanjut di acara Bedayan Sekar Sari. Bedayan nggih. Sekar Sari, Neng. Apabila ada kekurangan dan Nggih. khilafan mohon maaf. Nggih. Nggih, makin disambung wonten Bedayan Sekar Sari. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.